Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Edo Yulis di Kusnandar Karangpacar Bojonegoro dengan judul Wong Wadon Rowe Rowe. Kedadian iki tak alami wektu aku isih lungguh ing bangku kelas 2 SD. Sore iku, sakwise salat magrib aku kelingan karo bandulan sing cedhak karo tegalan omahku. Tapi sadurunge aku budal, aku kondo ing koncoku sing jenenge Mbak Yati. Mbak, mengko aku susul ya. Aku tak dolanan bandulan ning gone tegalan. Jarene Mbak Yanti, Iya ya, mengko aku susul tapi sawise ndonga ya. ora kakean cangkem. Aku langsung budal ning nggoning tegalan. Wektu iku aku wis lungguh ing bandulan. Lan bandulan iku langsung tak lakokake. Amarga bandulan iku wis tuwa lan ora tau diuleni, suarane nganti kriyet-kriyet. Aku ora ngerti. Idep-idep aku entuk firasat yen aku dikongkon melengak-melengak dhisik. Aku ndelok ngarepku. Iku ana wong papat sing lagi reminan ing jero omah. Aku ndelok ing ngalor. Iku ya dolanan ameh ing masjid. Aku ndelok ngguriku, kuwi ya cuman ana wit gedang sing rembuyung. Lah pas aku ndelok sisih kidul dalanan ameh ing tegalan, aku kaget banget. Amarga ana wong wadon sing klambine putih rambuté ruwe-ruwe ndeleng ing panggonanku lungguh. Kira-kira jarake 10 meteran saka panggonanku. Klambine putih dawa nganti sikile ora ketok. Tangane bereng ora ketok lan raine ndiluk, ketutupan rambute sing tiap-tiap sing dawane nganti sak weteng. Pokoke serem banget. Sendirian di sini, Bukannya Timbu ada di sana? Timbu nggak ada, nah. Sekarang gue sendirian di sini. Aku banjur ngadeg lan maca Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Masya Allah, Mas, tolong Mas, Mas, Allahu Akbar, Allah. Al-Fatihah tak waca ora mampeh, langsung kopiah sing tak nggo tak uter-uterake ngarep raiku. Kuwi sih ora mampeh. Langsung aku mikir opo yo Al-Fatihahku salah. Opo aku kurang khusyuk. Al-Fatihah tak baleni pingisan engkas. Isih ora mampeh. Perasaan atiku saya suwe tambah wedi. Keringetku gobyos. Sikilku ngejer kabeh. Langsung aku iling apa sing diajarke koncoku. Aku tahu diwenehi jurus sing jenenge LR alias lari. Ora pikir dodo, enggal sarung tak cincing lan aku banjur mlayu sipat kuping. Ambekanku prengosan. Sakwise tekan ngomah aku ketemu simbahku. Banjur aku ditakoni, "Napa le kok mlayu nganti ambekanmu prengosan?" Lan tak critakake kedadian sing tak alami. Aku banjur ngomong ing mbahku, Mau kula ditingali wong wadon klambine putih lan rambuté ruwe-ruwe ing tegalan, Mbah. aku ora ditulungi malah aku diseneni. Syukur dasar bocah ritis. Salam dewi. Kenek apa mari salat kok ora ndang bali muleh. Untung kowe ora digondol bekakas jadukman ra ketemu ibu lan ayahmu. Ya sorry, Mbah, ora ngerti. Sorry piye? Jawaban simbahku mau. Bocah bayi ora kenek dikandani dasar bocah ndablek. Iki cerita kasunyatan sing tak alami wektu iku kira-kira tahun 2002. Wektu iku aku isih cilik banget. Demikianlah cerita dari aku, Edo Yulis, sing ana ing Kusnandar, Kelurahan Katrang Pacar, Bojonegoro, bersama tim Cimat.